Montor iki iku ya. To kulit iki cepet lamuk bentul ya. Cadel ya. Oke, Bosur, jumpa lagi di channel Adi Motivi Official. Selamat sore juga. Oleh yang boleh. Oke Boslor, kali ini kita ada di Trawas, zona Boys Adem. Tepatnya di bengkelnya Kalima Modif di Mas Didin ya Boslor ya. Agak meriang Boslor, lagi musim. Nah wis, jadi di tempat Mas Didin nanti kita bareng-bareng berangkat ke Jember ya Boslor. Sambil kita nunggu teman-teman prepare, wis susah payah kontes ya Boslor. Tetap prepare, mati-matian Boslor. Kita intip teman-teman yang lagi prepare Boslor, guys. Oke Boslor, sebelum kita berangkat ke Jember, yaitu di acara Hiperkrea Jatim Season 4 di Jember. Nah, kita melalui jalur Trawas lewat Prigen nanti langsung ke Pandaan ya Boslor. Kita mampir dulu di bengkelnya Kalima Modif, yaitu di Trawas, Kabupaten Mojokerto Boslor. Nah, pas mereka juga lagi prepare Ninja terbarunya Kalima Modif, langsung kita tanya-tanya ke mekaniknya Boslor. Seperti apa nanti komentarnya. Lagi iki aku ora bakal modif ketel pakan iki. Wis lagi iki. Profesional tenan. Kaile aku nyape bong meneh jatahe. Sombong amat. Kon prepare ngono ta? Nyape bong iya, kayak saiki Jakarta. Rapi Boslor. Skala. Ya iki lho bengkel iki. Loh. Mekanik Mas Didin dari Kalima ya Boslor. Itu dhewe pokoknya. Mekanik ya ngene iki. Keterpakan. Bisa itu kayak ya. Ini cewek ini hari cewek. Ngawur. Anakku sitok lek. Podo sih. Kopi. Ada keren teman sungkan yang graji lo. Alah grendo gak apa-apa lek. Ya Allah. Tapi wis tahu lek. Nah, ini karena gendo hitam. Tahu. Gini ya. Mancing iki. Oh, istimewa Boslor. Ini owner yang punya Boslor. Apa suka duka Anda membangun Ninja ini? Suka dukanya riwa-riwi setiap hari selama 2 minggu. Masuk. Uang tinggal berapa? Tinggal 300.000. Hancur bosku. Dari awal Nyadu lawang. Istimewa tapi ya Boslor. Gak sia-sia ya. Sampai tak icak-icak. Istimewa wis kandidat juara 1 iki. Iki ramalan ya Boslor, ramalan juara 1. Amin amin. Waduh, wis mekanik iki, asisten mekanik siji iki wis cemawang adok lakune sego pecel iki. iki wis rapat ae, Bos. Belum. Aku mesti rada. Tuh, iki anu, atuh ta iki. Itu ini.
iki sing dinteni. Si dinteni. Prijik. Ganteng ngira apa nanti bisa bos? Ate kudu DE. Reko awi. Nanti mari ya. Halo. Jumpa lagi bersama Suka Podik Motor. Tengok ya. Biasa apa hari ini? Ngapa hari ini? Mas Saud. Takor. Mangan go. Kon yo apa kon? Tom male potong ngono, Tom. Rapi ngono. Gajian Jare iki kok gak iku. Lah aku diseret yoga kan melu terus ya apa penak-penak turu. Kak apa berani paling iya. Jupiter. Tulisan tulang sing temenan dulu. Pasal kuatir sendi. Terus tengah. Apa wis? Akhirnya jitan deh. Sampai papa setengah gitu. Cepet dah. Ini kok gak cukup bawa tak? Guys, Tanya apa? kan duit. Ngomong konten to nggih Bojonegoro di-upload to beli. Ono pe. Aku sing mikul dipan gitu. Di dipan ya iki, Nginjir. Kang kontrak gadang. Aku tetep riko kesasar. Wapok wis. Lapo mulai lihat nganjuk ya. Badanku kok mandek Mas. Tak sadar arek iki aku. Murid tak? Iya. Kumbas. Ketok no. Ketok. Ketok ta. Murid kumbas 13. Wae. Oh iya. 6. Kuncine iki. Kunci tekan. Arak, Tom. Dipikir lek kok kurung tarke ngono. Ciwe. Ya nang arep iki ku asine bener ya. Tapi iri tak. Sampai merep tang kan kok. Oh, ngarep omae. Ah wis gak isu. Wah, itu sungkan lho. Wah, ini memang ngono. Oh iya. Aku kono tisu to. Sing ngono. Apa? Tisu. Apa? Apa wi? Iku. Iku nih di rumah to. Lah disuruh mari. Lah, kok kate balapan lho ta? Balapan yo. Bukan turu-turu lho. Apa tadi cerai? Kalau motor ini gak lagi dilipan. Tinggi satu. Aduh sungguh ae masang brengos iki wis. Mau kesek metu marang. Ali saya mari ndandak mau iki mau ri. Asan iki itu ndek ini situ ya, kok kau. Diplom yo. Bisa ketok nguri. Kata kontes itu kok motor Supra bapak yo numpak Avanza. Duduk. Ready, Bos Lur. Wis. Gas Jember. Kenapa Bos Lur? Wis ini wis. Nang ngene iya. Wis ready ya, Tom? Ono bensin lek tapi. Cek kursi sing arep dicokno sih. Iya, sing nyetir ngadeg kok ae lho apa sih lho wonggo tok ket mau. Lambe arek iki. Aduh, enak sing gas ngerime enak ambek ngadeg. Moped ah gitu. Mari tak piak tengah mari gitu. Kurang mundur ya. Mundur nang buri lho. Jenenge mundur nang buri. Oh, mundur nang ngarep. Isi tak kecil. Ah, wis ana nang. Ada permukaan di ini. Siru tali. Waduh nyantol ndi iki? Untung naga bonar wis lolos. Musuh naga bonar wis. Waduh. Ya apa iki to, Tom? Yo ora nak. Jauh, Tom.
Wah, iki omong sawe iki katok aku. Coba TS to. Iki ta? Weh, iku. Apa nek plat es? Ya tau warung wis, mau telu. Terus aku ah. Heeh. Wae tak ketoki bapak. Tak balapan ae. Kawalan tok amal janare. Musuh kaca, musuh iki opo sih? Serene. Sampai jumpa lagi, Bos Lur. Di mana? Di Jember. Oke, kas Tom. Sangune apa Tom? Sang antimu. Aku yakin Mas. Motor iki iku ya. Toko kulit iki cepet lamuk bentul iki.